ora ilang saka ing pandulu endah pasuryanmu sliramu jantung hatiku tansah kelingan esemu tan uang saka pikiranku wes tak lali-lali nyatane ora bisa lali wasik jantung hatiku Dimas pepujanku aja mlayu saka panyawangku bareng dagelan metu kanca-kanca TikToker, YouTuber, wah do nyuting dhewe-dhewe, do butuh golek dhuwit ya. Mbokku ya ngono. Dagelan metu. Iku mbuh mudeng mbah ora. Mudeng zaman saiki wong tua-tua iku do gaul. Apa dinganane ning kono iku malah nyuting lho kok raiku terus jarine ngono. Lah wong saking senenge melu seneng-seneng ning desa Wuwung. Desa Wuwung mergo Arumanis. Dina iki sowaning Arumanis wis ora ketung Pak awak dhewe. Iya. Wis bolak-balik, balik bolak campur sari ya dangdut ya ketoprak golek rosok, golek apa-apa lho. Toh dagelan kok golek rosok aja nganti. Iki sing tukang nampa dayoh wis. Nah iki do ya tetep nduk Mbak. Renteng-renteng kaya sepur. Alhamdulillah muji syukur ngersaning Gusti. Dina iki melu melekan dalemipun Pak Rabun dalah Mbak Yanti, Bu Yanti. Pak Rabun, Bu Yanti Dalam acara Walimatul Aurus pernikahannya Mbak Endah karo Mas Hamdi Angele to ya. Sapa ta jenenge? Mas Hamdi karo nyelentik pipit. Gak nyelentik kowe. Wong iso. Aku tak tekon. Tekok sapa? Iki ibu-ibu. Sinten Bu asmane nganteni Bu sing kakung? Mbak Endah karo Mas Hamdi. Mbak Endah karo Mas Hamdi. Panjenengane Mas Hamdi saka Payaman nggih Bu. Nggih winginane kan aku sing ning kono. Anu apa dadi cucuk lampah? Nyuwuk beras. Mosok nyuwuk beras. Beras tak suwuk malah penyakite do metu. Ora ning kono ya melu melekan. Melu melekan dalemane Bu Si. Dadi iki saiki nggone manten putri alhamdulillah
Donga pamuji mboten wonten alangan setunggal punapa. Amin amin amin. Dongaku mung siji tok ora usah akeh-akeh. Dongamu piye? Biasane nek ndongakno nan sakinah mawaddah warahmah dadi kaki-kaki nini pindho mimi lan mie goreng 1200 ngene ku nek aku ndongakno gak ngene iku aku. Donga nganten ana pindho mimi lan mie goreng apa ana? Nek nganggo basa Jawa kae biasane dadya keluarga sing adem ayem atut runtut pindho mimi lan mintuna ora mie goreng. Mimi lan mie goreng. Iso teko mie goreng. Nah aku ndongakno Mbak Endah karo Mas Hamdi ya sithik ae ning rada kenek dienggo pedoman. Jajal dongamu piye? Muga-muga aja pegatan. Wis iku tok. Kok cekak men to, Pak? Lho, lha piye tiwas didongakno dawane ra umum? Dongano sakinah mawaddah warahmah lah sepasar pegatan. Sakinah nondi mawaddah nondi warahmah ilang. Wah, dek alung tak dongakno aja pegatan. Iya ya, aja pegatan. Masuk. Muga-muga bendang entuk momongan. Amin. Nek lanang dadi bocah sing soleh, nek putri dadi bocah sing solehah. Amin amin. Iki mau ndungu kabar lah ya jare campur sunatan nggih, Mbah. Nyunatno pipit apa sapa? Titit. Es disunatno tak sendor. Sapa to? Pipin. Titin. Sah. Kandhani nyedak apa nyedak? Sapa kowe jeneng? Titin. Pipis. Titis lho, aja pipis lho. Iya. Titis. Alhamdulillah ngiras-ngiros ya didongakno Dik pipis karo nguyah. Titis. Dik titis muga-muga dadi bocah sing solehah. Amin. Berbakti kepada kedua orang tuanya. Amin. Sumrambah karo Mbak Yune, Mbak Endah sing lagi seneng ati. Kae wis dikandakno bolak-balik aja nganti apa jengene wong omah-omah ki nglakoni dredah, nglakoni apa wae sing penting bahagia selalu. Amin. Alhamdulillah. Sakinah mawaddah warahmah sing baku aku manut sampean aja pegatan. Aja pegatan, Rukun langgeng dunia akhirat. merga dina iki Mbak Endah netepi rukune wong urip ning gone alam donya. Mbak Endah ki kewajibane mung loro. Dadi Mbak Endah kewajibane loro. Apa wae, Pak? Siji. Mbak Endah kudu pengerten utawa duwe pangerten karo Mas Habib. Oh ngono ya. Mas Hamdi kok Habib terus Mas Hamdi. Sing nomor loro. Sing nomor loro imane dipertebal kanggo apa? Kanggo kasugengane Mas Hamdi nalika mencari nafkah utawa golek kaya. Oh iya. Jarene ana unen-unen kae lho. Unen-unene Kesuksesan seorang seorang suami pasti di belakangnya ada seorang istri yang solehah. Wah ngono ya. Berarti ngantene iki tugase loro. Loro sing nganten wedok loro, nganten lanang ya loro. Lah nek sing kanggo nganten lanang Mas Hamdi. Mas Hamdi Ki tugase ya loro. Apa iku? Dina iki wis wani metik widodari saka wuwung. Loro dongane utawa loro kewajibane Mas Hamdi. Apa iku, Pak? Kudu wani buka bolongan loro. Buka bolongan loro. Siji bolongan rezeki, sing nomor loro bolongan bayi untum ngono bocah kok bayi nganggur. Kowe nganggur mloteh ae ku lho. Lah bah to apa ora bayi ta, Pak? Yo balah iku yo aja mbok tutukno sik. Lah jaremu loro siji barokah. Siji rezeki. Sing nomor loro bayi ku ora bayi, nomor loro barokah. Oh tak kira bayi ya, Pak. Nek bayi iki secara ceklekan ora usah mbok kongkon wis dibuka.
Kok secara ceklekan itu apa? Otomatis. Otomatis ya ceklekan. Lah aku mang ngapain wudhu ning masjid apa banyu nentek terus diyenekno karo mbah iku Mbah Men. Iku lho ndar ceklekane unekno ceklekane apa Mbah? Otomatis. Lho berarti otomatis iku ceklekan. Oh lah bener dagelan katrok iku. Kok katrok iku? Iku ora otomatis kuwi sing dikarepno. Lah apa? Otomatis itu bahasa intelek termasuk. Otomatis itu ya secara langsung. Ora kok otomatis ceklekan. Lah teraya aku terus mengguring ngluru marik-marik orang nemokno. Apa Mbah otomatis? Iku lho dhuwurem ceklekan. Oh barang tahunan jebedek lho. Sanyone nek muni kowe roh, biasane kan greg-greg grocok-grocok nugak iku. Iku nek muni piye? Bubar no jebule konslet. Oh alah ya. Iku maksudnya iku otomatis ceklekan beda karo bahasa intelek. Kowe mau ning apa ning masjid? Masjid aku Sembayang. gak ngluntung sajadah. Ya sembayang wayah teko kene iki wayah asar aku mau. Ape salat asar bingung ape ning ndi wis teko kene balik ning masjid aku. Lah kok balik? Wow, ndak piye lah mbok kon salat ning ndi ora nek nggone. Aku nang masjid wah wong kene jan muslimah tenan kabeh. Percaya luar Pak. biasa. Masjid sakmono gedene jamaah rabu. Piro Pak? 4-5 aku. Oh wong edan. Masa masjid sakmono gedene kok jamaahe mung 5? Lah iya 5 aku, 4-5 aku karo imame siji dadi 6. Iku kabiye do salat ning omah. Mergo ora sempet mara ning gone masjid. Iya mangono sing wedok tak takoki kok sepi to Bu? Nggih, ajeng ningali ketoprak Mas wong niki kula kodhok jarene. Oke niki mayoritas kaum alim ulama kok. Nggih, panjenengane Pak Rabun pokoke didonga-donga pamuji berkah barokah. Amin. Ora lokak ning malah saya kebak. Amin. Ora rubuh ning malah saya gupuh. Amin. Pindho blabur madu Bu Yanti ya ngono. Syukur ngersaning Gusti tirakate ra umum lho Le Bu Yanti aku ngerti dhewe. Bu Yanti berarti tekun tirakat. Walah tenan. Pak Rabune dahar Bu Yanti mok meneng ae. Berarti wanita yang hebat, Pak. Sing ngomong sapa bermangan ning pawon. Dadi agek ngeteri Pak Rabun. Lah jaremu ke kondo tirakat. Tirakat takoni tirakate gede. Nyatane dina iki ya ndi-ndi do udan. Kene lho gak ana udan mulai nduni rene terus kletek rene ora udan blas Terang. Walah gitu panas ngene. Kowe mengidul kowe saya neh malah ning ger gunung ning Bendar Juwana. Banjir ampak-ampakan banyu sampono akeh. Aku ngantek gumun banjir, Pak. Walah banjir tenan. Kapal duk pateng kemampul. Wah, iku Sumani mesti. Sumani Untum Sudarno. Iku lho kaya ning gone Aceh iki lho. Tsunami Sumani. Tsunami napa? Tsunami apane wong trek kono segara. Wah, sesuk melu goblok. Ya wis suwe nek lore apa Bajo lore Juwana iku ya segara, tak kira to banjir. Aku ndek ben le lamaran nglamar karo bojoku karo mbok. Heeh. Ora sepeda motor ngonoan iku. Lah lamaranmu mbiyen apa? Tosa. Nganten kok lamaran Tosa iki paling tidak ya mobil utawa sepeda motor. Alah lamaran mobil marai duraka. Lho kok semarai duraka ora bangga piye wong lanang apa menehi bojo mobil? Alah tanggaku lho lamarane mobil dipek. Wah, apa toilet. Ya toilet. Terus barang dengah ana montor. Wulah bar gawe diparani Bank BRI. Utangan. Oh, Nek iki aku yakin panjenengane sudah dipikir sebelumnya. Sak ado-adoe wis dipikir kapan boyo putrane putra putrine panjenengane Pak Rabun dalah Bu Yanti entuk jejaka utawa entuk pangeran saka desa Payaman kono. Alhamdulillah matur nuwun wis ditimbali Wahyu Manggala iso pentas iso nyeneng-nyenengno tamu undangan. Amin ya robbal alamin. Mau ketoke kok ana bintang tamu. Bintang tamu sapa iki ya pesenane panjenengane Pak Rabun. Ndor aku sesuk gawakno anu dagelan sing raine kaya luwak apa garangan ngono.
Aku wis ta. Masa dagelan raine kaya luwak. Nggih niki Bu, mulane sakniki sawah kalih omah-omah do aman. Mergo garangan karo luwake kula jak ndagel. Biasane ngetekno pitik karo nyeploki ndok lho saiki. Mbok aja ngono to, Pak. Ada apa Ada apa sih? sih? Ada apa Tak sih? bocor. Ya tak kete Nori. Aku jane kudu ra mentolo. Seh, tak takoki sik saurunge kowe omong. Apa? Ora ana wong ngekeki jadwal, ora ana wong ngabari. Eh. Ya kowe kok melok terus iki karepem piye? Iku aku ro jadwal ning Facebook. Aku terus mangkat ngono. Dadi kowe mangkatem iki perkara Facebook ana jadwale salahe mogol ketoprake rame dhewe liyane gak main. Aku yo melu sing main ah. dagelan 1000 negara. Aku ya wis pokoke aku lah elek-elek lah yo dhisik anggotane. Sehat, tak kandhani. Kelingan aku iki jane ra mentolo melu kene neh. Wis ta ora usah nangis. Kowe kenapa? Perkara ngono kok nangis. Lah kowe wis kelakon melu, Wis wis melu. kelakon ketemu dulur-dulur wuwung. Wong aku suwe ra tau. Ning raut mukamu kok sedih kowe kenapa? Aku ki bingung ya. Kok Nek kelingan bingung? batinku ya pengen kaya mogol dadi bos ketoprak. Wis ketoprake rame, bojone ayu-ayu. Lho kowe mbiyen ya tau dadi toprakan kok. Dadi ketua ngono sedel tok. Lah kowe ora roh syarate kok kepengin koprak laris karo bojone ayu-ayu. Carane piye? Bojone pegat. Nah, Bojone pegat. sawilah mbok kon megat. Kene. Lho sawilah iki elek-elek tau peni. Sebabe. Tak sayang ngantek dunia sampai akhir waktu kasana wakina ada banar. Lah. Wong sawilah karek nganu ngaturake panuwun gunging panjenengane Pak Rabun. Oh iya. Dalah Bu Yanti. Bu Yanti. Dina iki ora ketang piye Mas Sariman kengken ngejak. Nah, Iki engko mbuh piye-piye sampean ndongakno kajate panjenengane tak dongakno. Mas Hamdi dalah Mbak Endah sing dadi manten jajal ndonga kono dongakno maju. Dongakno, Man. Maju. Saisaku ya. Kowe Ya. kowe dinyek bojomu elek ora Elek lah. masalah. Ora masalah. Jare sendor kan bojomu kon megat kon golek sing ayu. Wis tampa lah bojomu elek ra apa-apa ning gemateni sing penting akhlake bojomu apik. Akhlake bojoku apik ya dengi perkara aku bojoku kudu tak gecek ae kok. Lho, Nek Lah, kaya bojo karo kok aku gecek? kaya bojomu manut. gini ya. Bojoku ngloro ati kok. Lah bojomu kene. Aku dijarong 3 dina mogol e dhuwit entek dijaluki. Tinggo apa? Ana bayar bank mekar, bank setan. Eh, Masamu ki lho ora pedhot kok piye? ngene iku bojomu aja mbok amuk, aja mbok ini sayang terus ombeni es teh karo formalin. Bojoku men awet merongos terus ngono. Ku malah parah-parah Dan bener. donga dongakno panjenengane Mas Hamdi karo panjenengane Mbak Endah karo Pak Rabun dalah Bu Yanti. Dongakno sing apik. Iya. Wong dagelan iki kejaba dituntut kongkon lucu ya dongane iki penting. Ya toh, mulane nek ndonga sing tenanan aja nganti kleru ucap. Bismillahirrahmanirrahim. Engko nek ndonga dijak terus. Entenan. Angger donga mapik Angger mandi dijak mangkat terus. dinggo wong-wong kowe dijak mangkat terus. Oke. Mengko kowe ya iso kepenak, iso melu terus. Sapa ngerti kowe dijak terus, iso melu ndagel terus ora bejo kowe. Bareng roh jadwal Januari kok kowe wis pesen PCX. Wah luar biasa. Ora apa-apa, Mbak menawa melu terus dijak mogol iso tuku motor PCX. Yo carane aman. Carane piye? Ora dijak mangkat ah. Mangkat dhewe ya. Iya. Bayari pira-pira lah ya. Malah sembarang Iya, iya, sing iya. penting nginggati sego omah. Iya. Tur meneh ya duwite iso mbunggu ngopeni anak bojomu. Ya toh, sapa ngerti kayane berkah. Lah, Wacok ya. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. man. Ada apa? Dongakno. Cari kok tukakno mantene. Iya, maju man. Suarane iso apik. Iso koyo ning jero genuk. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Suara Bismillahirrahmanirrahim. man. Bismika Allahumma aqiya wa bismika amut. Allahumma. Seaman ana donga kok ngemut mang donga apa Man? Ngemut asem niku. Iku mang lho, mut-mut mang lho. Bener kok. Bener nek wong katrok munggul adoh ya ngene iki.
Kowe bener nek ora tau salat wong kafir mabut kowe iki. Man, Ana wong donga kok malah ana mut-mut iki. sik wong jenenge Mugolado iki kanggo najis ya, Man. Lah, kowe ya Najis ngono. Mugolado. Ana tek katrok Mugolado. Lah kowe ya nemen nek ndongake mantene sak klorone kok. Ya baleni dong amang. Iku mah lho sing ana kata-kata. Allahumma bismika. Bismillahirrahmanirrahim. Bismika Allahumma ahya wa bismika amut. Bu niki donga napa, Bu? Donga napa? Iki donga arep turu trokoclok. Lah iya, tak dongane mantene bidang turu bidang meteng. Lah kowe nek tak dongano nganti jengking nek mantene ra ndang turu-turu ra ndang meteng. Ora ndang duwe anak. Malah dongane bismika Allahumma ahya wa bismika amut. Man, Bidang meteng. lah tapi nek ngantene mbok dongakno ndang turu, kapan oleh gawean? Lah ora turu lah ya iso ngono iku kok. Oh ngono ya. Karo melek karo apa iso. Terusno. Terusno. Allahumma bismika ya mau iku tok isane liyane. Muga bismillah tak dongakno mantene sak klorone sehat walafiat. Amin. Sing lanang aja katut wedokan, sing wedok aja katut lanangan. Mesti ayam tentrem ora ana alangan sawijo ayam dunia wa akhiratul kasana wa qina adzabannar. Dalile piye dalile? Bismillah wa malakasum tu wa bikum. Wong hebat. Ngapa? Iku donga arep buka puasa. Lah ya ora apa-apa bar bubuk terus mangan. Lha wedok turu ra marah kali kan be. Oh iya ya. Karo kok. Masuk akal. Pinter kowe. Kowe diparani Mbak Endah. Amuk Mbak. Amuk. Nggih niki sunane jenengan Mas David pundi wau? Mpun anu cawis pitik cilik-cilik. Ngapa? Pun jarine kowe iki seneng manganem pitik cilik-cilik. Mbak Endah kaya bojoku Sawilah. Alah, omongam. Bojomu Gaya Mbak kamu. Endah. Kok sawilah. Mbak Endah piyayine wedaan pakai jilbab nganggo idep bengesan ketok cantik menawan anggun. Bojom diwedake rupane ijo kaya bar dijotosi. Ya ini marai perkara. Lah kok iso? Tak tukono lipen sadus entek. Kok ngono, Man? Lah kertak lipene nyanggrok untune kekerok-kerok. Santai. Untune kemajon. Lah ndek nganane kok jarene magrib-magrib ning masjid do geger perkara apa, Man? Perkara salat ngono. Kok iso? Tajak salat jamaah malah wong sak masjid do bubar. Perkarane. Dhek manggone mburi aku ning ngarep. Iya iya iya. Wareng wayahe sujud iku nguatek iku rukuke nyantol untune malah kaya barongan. Oh. Perkara mrongos sih, Mang. Oh, alah. Malah syukur alhamdulillah iki wektine wis sore. Iki mau Pak Mogol engko bengi ya. Oh Iki iya mau ya, iya. ora telat wong. Iya, iya. Tak wakili ya. Gak Oke, apa-apa, oke. nanti malam kita Nanti ramaikan malam. kembali. Oke. Spesial. Hiburan. Hiburan. Mbak Endah tadi minta lagu apa? Mbak Endah ngersani lagu napa Mbak Endah? Aku mangkok lali. Mbak Endah tak takonangan. Iya, Man. Sing nakoni wong barek tetep. Mbarek. Mbak, hati-hati, Mbak. Saya ta. Nyuwun lagu Kowe napa Mbak? kowe iki nek nganggo blangkon ra macem ngene lho, Man. Nah. Wis takono. Mbak. Lagune napa Mbak? Cinta dan air mata ya Allah, rezeki alhamdulillah, muga-muga bismika Allahumma ya wa bismika amut ya Mbak. Sik. Kowe disawer pira? 100. Mbak, matur nuwun nggih, sampun kersa nyawer dagelan. Dagelan iki nek disawer ya seneng ati. Ning kula mboten kepengin kok merusak persatuan dan kesatuan, Mbak. Dagelane 3 loro neh gak ana, Mbak. Aja njaluk, Mbak. Njaluk bagian. Ora entuk Wis ya. kok tak Wis kene diparingi 30-an. siji, ora apa-apa. Ora apa-apa. Ada mbok Mbak siji matur nuwun lah. ya Mbak. Engko rak Pak Rabun Cinta karo dan Mbak. air mata Mbak. Sing lagune. Rindu. Sik iku lagu apa? Rindu Cangkem cangkemku ah. Cinta dan air mata kok ana rindu-rindu barang. Walau ngene iki lho. Walau ku Magadir Wong edan. Aku gak Kok iso apa. teko Magadir. Kok iso teko magen? Yo salat yo nyanyi yo pujian. Jaluk wara Pak Oke Sugeng. oke. Nyanyi lho. Des. Baiklah. Walau ku menangis darah muda, darahnya para remaja. Iki malah teko kono iki piye ta? Yang selalu berat sendiri, kadang nyaman sendiri. Darah muda. Orang ngono, Man. Iya lah lagu ki mau
Ya iku lagune ya iku. Astagfirullahaladzim. Bener dagelan katrok muga ladoh. Aku menangis darah. Walau ku menangis darah muda, Darahnya para remaja yang selalu merang sendiri, tak mau mengalah darah. Ora iku. Mulane go Aku mulane. kok ya anggere anut ae. Kene nek ora iso iki awor sing ora iso. Langkonmu buka ya. Nah, ngene lho. Wis bar iki. Bapak Ibu menawi badhe ngersake pentol bakso monggo. Wayu Manggala di Adek Pesekian. nang dikon mek tampar. Apa? Iki lho lato-latone do teko. Nyanyi cinta dan air mata kok nganti kleru isin-isine wong. Iya. Nek ra iso tak warai lagune. Oke. Kok malah teko darah muda ngopo? Anu. Dirabut Walau ku menangis darah Kembar, Dik. muda, darahnya para remaja. Lho ya kandhane kok. yang selalu menang sendiri, tak selalu mengalah. Darah muda. Waduh bosoke. Dirungokno tenanan kok. Aku malah teko melu kono. Terkadang aku terkadang. Wis kleru. Ayo. Sing anggere anut ae. Sing penak. Ayo cinta dan air mata ya. Walau ku menangis darah, itu semua percuma saja. Tak sakra. Keri. Tak sakra. Keri. Mantap kan keri. Kowe diguyu wong iku keteke ngowenyek iku. Guyune ngenyek iki grup iki lho. Nang guyu ngenyek iki. Ngerti nek keri. Entek kowe. Ayo, Ayo, permintaan Mbak Indah, monggo ada cinta, Cinta. dan air Mata. mata. Bisa. Apa lah kok guyu terus ae. Aku tau nyanyi kok. Mbak, nyanyi iso? Nyanyi kene. Kene nganggo anu HP. Yo! RHS Production. Asik.
jodoh yang mereka pilih itulah yang terbaik untukmu. Cintailah dia, sayangilah dia sebagai suami. Hidupku harus pasrah dan berdoa semoga kau bahagia bersamanya. Hidupku harus pasrah dan berdoa semoga kau bahagia bersamanya. Permintaane mah Mbak Nganten. ngantene wae. Ayo do goleki Joko Tani Ijo. yuk. Ayo, Mumpung Tani. ijayah mene Iya, tronton-tronton. Dari Sri, menyengen di papan penunggu dari Sri. Pasar tepung gelang anggon dulu batikku. Dengan di papan penutup oh ya dari Sri. Mana? Ora ulak lawan kowe. Dari Sri, yen ra kleru so panyawangku. Cek bener. Kosok Bali. Baline sapa kang dadi? Waduke aku patok asu Dewi Sri rumong suatu anggonku cemangkah mung betake aku pengen tinumu kelawanku Jakarta Ibri ora nyuruh babar pisan yen to aku bisa tinumu kelawan kowe ning papan kene Dewi Sri Yen wis tinemu kalawan aku arep ojo kabotan hayo manut kelawan aku tak boyong ora sendang gayam Dewi Sri kopek bojo. bakal tak senggake pinangka karo aku wong ayu Gede pangapura-pura rasa. Dewi Sri edan opo kurangku Dewi Sri kebasan atau saka baranku cumangkah sikil tunggrek nuruti ketek atiku pengen tinemu kelawan kowe nanging semune kowe ora kesetu kelawan aku Dewi Sri mandi polayu Pangapunten saderengipun awit kula sampun mewani nyandhik lampahipun sampeyan. Menawi kula nitik sandang pengagem sampeyan boten kados tiyang menungso lumrah. Estunipun sinten? Srawung kisi. Aku kang arep dikari Dewi Sri. Betari Dewi Sri. Sio balita kon sepos. Kula Joko Tani. Yo ngene iki pas beneran ning kene aku ketemu kalawan kowe. Aku njaluk sapiantumu. Mergo wektu dina iki aku dioyak-oyak dene bathuk basu Joko Tani. Oh ngaten nggih. Sak saged-sagedipun kula badhe tetulung dumateng sampeyan. Yen nunahku matur Dewi Sri, ya Allah. Dewi Sri, Dewi Sri. Ayo kelawan aku Dewi Sri. bathuk basu aja kurang ajar. Wis ngagak ning pengarepanku. Opo sedelan karepmu cah bagusan sapa jenengmu terane? Diwanohke. Aku Joko Tani. Joko Tani. Kosok baline sapa? Diwanohke aku Baduk Basu Joko Tani. Baduk Basu. Napa menika Betari Dewi? Bener Joko Tani. Semune kowe tepungan srawung kelawan Betari Sri. Kamangka Betari Sri kae calon bojoku Joko Tani. Ora jinarakan. Kaporo aku ketemu kelawan Betari Dewi Sri. Dheweke ora kelawan aku. Lamun to arep dipoto-poto kelawan Baduk Basu. Ora kleru aku sing moto-moto Betari Sri. Kekayuanku pengen boyongi Dewi Sri. Tak papanke ana ing sendang gayam Joko Tani. Nunggal karep kelawan aku. Nunggal kayu sik piye Joko Tani?
Wiwit aku ninggal omah ing ujug, aku mung kepengin boyong kelawan Betari Dewi Sri, tak papanke ana ing buku umum. Aduh, Joko Tani, kepiye badhe blas? Aja kok bacotke lamun to kowe pengen boyongi anane Betari Sri. Mergo apa Joko Tani? Lamun to adreng kekarepanmu, kowe mengko bakal tabrak rosolan adu candon kelawan aku Joko Tani. Gembleng tekad ing atiku. Sok sapa wae sing dadi pepalangku bakal tak singkirke ana ing pengarepan. Yen kaya ngono kelakon tak kemah-kemah wandang kowe. Kudu ning papan kene kowe. Anggo siunge Bathara Kala kowe Joko Tani. Joko Tani. Ora kena babar pisan. Atas kue lawe manungsa lumrah. Nanging kue bisa nyamperake kelawan aku Joko Tani. Yo. Ora dadi bayang apa Joko Tani. Sawangen. Mone sifatku sifat rasukso. Sakwise utamani pasok hati sak lemah badar kawujulan. Saberangan badanku makmur oleh ayang-ayang. Sawangen kanthi pemati kae dadi bangsa iber-iberan. Tuladhane klaber walang sangit lan rengit. Aku bakal ganggu gawe kelawan kowe Joko Tani. Ora mung kowe Joko Tani, mergo kowe sing dadi watu sesandunganku. Eling-elingo ibarake kabeh marang kawula ana ing desa hukum sak kukuban. Lamun ora prigelan wasis anggone keduk bumi, tetandurane kae kabeh dadi tadak kala mangsaku cukup Joko Tani. Piye Lek? Kaget jroning atiku. Iki mau ana pepalang. Sapa Kawujudane Wiraseksa. badhe Duwe bisa sampurna saka tanganku. Sak kemah sesumbar. Bakal kawujudan walang sangit. walang sangit? Walang sangit. Aja kuwatir nek perkara walang sangit. Heeh. Aku wis gawa tolak balake kabeh brantas kaum tani. Ah, Banjur ngendi tolak balake, Lek? Masa aku wedene omong. walang sangit. Oh, Aku sakti. dadi walang kekek. Walang sangit kamangsa dening Walang kekek. Oh, ya bener. Walang kekek dipangan karo jamong. Jamong. Loh, Dewi Sri. Wis kelakon. Ora usah golek ado. Ah, Wis ketemu dhewe. Iki dibayang Betari Dewi Sri. Dewi Sri sing pasurane ayutan mari kebondotan kan padha kok mari kebondotan lho. Ayu. Lah kok anggap alas apa piye? Ayu tanpa cacat. Ya. Ora usah nganggo ribebondotan. Kok kaya alas wae. Ya ya ya. Awas rawuhku. Sampun. Kamu aku ora ngerti sapa. Loh, jenengan nek teng kayangan mboten kenal kula kali niki kula pun anake Narada. Hah? Kula Narsi niki Nariman. Kene Lek tetepungan kene ayo tetepungan. Mpun nepal kula. Ayo tetepungan. Niki jenengan rak Mbak Meni. Menik sanung. Meni Sanung Facebook Pro. Ini gajian terus bagei. Ayo diboyong ning gone. Boyong, Lek. Ya iya lho. Apa iki? Boyong. Anane Dewi. Kula kare Joko Tani. Iki Apa sebab petung? sampun. Sapa men? Iki genah sponsor Sarini. Sopo Lek? Rene kok iso? Rene jek. Kaya sponsor Indomie. Iku dewa ya. Ya dewa, cangkem mbok kula kaya. Tinimbang cangkemmu luweh. Luweh becik tak kuluk tak geret. Nggih gampil mungkin kula ambrine napa grendo. Yen mau putih sak gitu. Kemajon ora rayu ora lambe sing kemajon. Syukur. Kowe ndekne takon bawa si raja iki Kok nganggo lambe kok sing lambe kuwi. Liyane mboten enten. Lambe sumur nganggur. Amanah jeber. Ya nek mah lambe semur lambe pawon ben kuwobong cangkemem. Pripun? Sapa gandaran? Kula Joko Traktor. Kula Joko Pacul. Joko Pacul pas. Banjur kamu kae. Aku Joko Tani. Joko Tani.
Kosok bal ini sapa ku? Sri Sadono minangka kekasih Betari Dewi Sri. Betara Sri Sadono. Pancen Gusti. Sing gedhe pangapurane lamun to aku senungkak krama kelawan kuwe. Banjur apa karepmu nganti ke moto-moto kelawan kekasihku Betari Dewi Sri. Ujug aku mung kepengin boyong kelawan Betari Dewi Sri mula kanthi kuwi. Lilahmu sing tak jaluk supaya aku sandingan kelawan Betari Dewi Sri. Betari Dewi Sri iki kekasihku. Bisa pimisahke katresnan lamun to wis kukut jagate Sri Sadono. Kaya ngono. Yo. Yen kaya ngono penjaruanmu. Tenan iki. Ning kene bakal tak wujudi. Betara Sri Sadono ora ono. Sing ono kawujudan klopo. Waduh, kita sekarang bertiga Joko kawan. tangan Joko telaktoran kue Joko Paco ojo seneng hati sausnya aku ditamani panah pasowa kawujudanku malah dadi kelopo eling ding eling nganti ning jagat Sri Sadono kawujudan kelopo ora bakal bisa pisan kawan Betari Dewi Sri Joko tangan Ora bakal pisah. Ora pisah ning wujude wis barang. Wis klopo, ora apa-apa. Kene. Kene. Monggo ingkang badhe milih klopo ingkang rada tuwa. Sing tuwa sing ndi sing enom sing ndi? Iki jenenge Trion das klopo gading. Wes. Pepalange siji mboko siji lang. Saiki ayo do digawa ning Monggo. kuwo. Sesarengan dumateng kula. Mana metu surat wedokan akeh ngene Kak. Kok grup Iki umpama le. beda Mas. Aku anggota ra positif royok. Wis jare kondo yen to wedokan aki. Nek bareng tak cedhaki kok malah mayu ngono. Ora. Aja wedi ini. Wah, wedi aku. Wedi lho opo? Lho ana segana sok. Iki Sapa le. sapa? Dudu bagian kuwe. Kene. Sik to. Kowe sing bisa ngerampungno. Ayo. Kowe iki wong telu iki sapa? Isana. Sirahe ndi sirahe? Lha sirahe. Sirahe iki. Sirahe melungrae ana rambuté. Iki pancen wis entek. Lho, kene ra percaya. Apa? Sambel dituliti. Apa? Nek ra ngandel ayo buka mantili. Apa iki? Dari ndelok rambut. Aja tok kira aku tambah karepe kabeh. Kowe iki dadi siapa? Kaya bambangan kaya Abdul Rojak. Nek kene ganteng. Lah rupane kaya garangan nek ojo tambah. Iki ojo nyedak-nyedak. Lho tenan aku matahu. Kowe sing ono. Apa kowe? Maju ayo maju. Niki anggere wong ayu sithik. Syukur kowe. Kowe yang aku. Wong telu ya wedi to kan, Bos. Amane wis sapa jebul. Aman, aku ngerti karepmu maju. Kowe lek manah wong telu iki ora usah nganggo bijikan langsung kerem tenan Gusti. Arep ora iso. Ayo, Gus. Kowe iki jane sapa? Gus. Tepungake aku Joko Pacu. Joko Pacu. Iki Joko traktor. Lha siji kae. Iku Joko tani. Yo karepmu apa moto-moto marang kadangku diajeng. Karepku melu Wahyu Manggolo. Maksude iki lho arep boyong Dewi Sri. Ya niku urusane Joko tani aku ora melu-melu. Mergo gremes. Sing bisa ngerampungno kuwi sampean. Ayo dipanah wae. Wis mikir Sing bisa panah dipanah. Ayo. Aku sebab ada di petang. yen ngono ki pat nampani panas pesan sawah kiri kan. Anjir sini. Balik dong. Bakal mati sebentar. Iya. Apa?
kaporo kawujudan telo. Jawa Tani, aku matur suwun banget mergo Kawujudane telo, Rek. ku malah dadi telo. Iku malah koyo Jawa Tani, Jawa traktor lan Jawa pacul. Diwarake kabeh omong tani ora desa karo manismu wong kene supaya gelem nandur telo. Ing bisuke telo kuwi bakal ngrakapi kabeh kabutuhane urip. Kita sing iki tenan. Sri kunjung kawujudan dadi jagung. Jawa Tani, aku matur nuwun banget marang kowe. Mergo sakwise aku mbok tampani pareng Pasopati, saiki kawujudanku malih dadi jagung. Jagung kuwi bakal besok sing bakal bisa ngurangake para kaum tani ana ing dusun Wungung. Cukup Jawa Tani. Siji. Sri Gading. Dadi apa ku Joko? Sekar Gading. Dadi sekar matahari. Dadi apa? Dadi kembang gading sing kumanting coklat. Joko Tani, lan kowe gundul-gundul kabeh. Tapi ora nganggo pacul. Iya. Aku matur suwun banget mergo aku wis kok sampurnake kawujudanku sing dadi kembang gading kuwi ya Joko Tani. Nanging piyawarake kabeh ana ing desa Rukun. Besok yen to ana bocah prawan iki enggal entuk bojo. Mergo kembang gading kuwi mawa teges Joko Tani. Enggal sumanding. Cukup Joko Tani. Jawa Tani, sakwise aku kok amari panah Pasopati. Kirna wujudku yaksa saiki kawujudanku dadi cewek. Nanging eling-eling den elingo Jawa Tani. Kalamun kowe ulah kedudu yen wanci panen bakal tak rusak. Rusak Jawa Tani. Hei Joko Tani, roke iki suarane Piti Soro. Sakwise aku kok tampani panah Pasopati. Kawujudanku saiki dadi tikus Piti. Nanging aja bilang gemuyu. Lamun besok anak turunmu tetanduran apa wae, bakal tak rusak Joko Tani. Do metune la opo? Terang sing apik. Aku metu golai bapakmu. Bapakmu diusek-usek ra iso. Sampeyan iki sapa? Amen di perkampungan. Lantas lewat nyanyian. Weh, iki sapa? Cari pengalaman. Tak sagra,
maune Dewi Sri Ayu rupane saiki malah dadi kaya ngene iki piye? Sapa sing Dewi Sri? Ora Dewi Sri iku lho sejatine. Aku ra sekso. Iki ndas apa melon iki kurang ajar. Korbane buta kelintir ya. Kelintir. Gus, Dadi kowe sing jenenge Dewi Sri. tahu ya. Tahu kan. Wes, betul iki. Kayak terus saya. Ora sendiri. Lakon tak kamane aja pas mati. Apa? Mana apa? Pas mati. Sing cecok. Panah apa emang? Rasa durunge kan ngamani kudu mok doani dhisik. Pokoknya kena mati. Wah, man. Loh, apa kowe? Jawa Pacul. Aku usia kok amani Pasawati. Awujutanku saiki dadi kebo siluman. Angin lalu eling-eling. Besok lamun kok ana bocah wadon sing lagi babaran. 8 dina ora dikoni bojone bakal tak disiki. Joko Sariman, sakwise aku kok papani pusakamu mau. Kawujutanku saiki dadi sapi wah. Nek bojo pateni yo Joko Sariman. Aku bakal nyawiji karo kowe lan amung tani. Aku gelem sabiyantu saben kowe olah tepanen. Ning aku mitungkas lawan kowe Joko Sariman. Ayo, oke. Mengko yen kowe rampung panen ngepasi dina Rebo ae. Kae dina kelahiranku aku bancak ana umpat patang buah papat lan lepot. Supaya aku ben kalis ing sambikala. Ben ngerdo dadi akeh pinangka dadi raja kalam. Cukup semono ya Joko Sariman. Sarene kabeh wis cukup kabeh. Iki rampung. Iki wis rampung ngaturake dening panuwun. Wis kok aku balang maneh. Jenenge Bapak Kabut Lakowarto. Buta cara sekolah kowe iki wis telat. Iki wis sampe maghrib wis sampe tak tutup kowe kok ngadeg metu. Buta. Iki wis blas. Ada kurian. Enak. Yo aja purian. Dewi Sri. Kae Dewi Sri. Boyong negara sing kaya. Adek emanten lawan anakku sih. Kepen boyong lawan putane Dewi Sri. Yen koyo ngono tak Barbarane yo mati kok. ada wujudan itu. Joko Tani jebul kabeh iki mung lakon. Aku kok sampurnake wujudku badal dadi kitab pustaka raja. Wimono kanggo pitung marang wong-wong Jawa kabeh uga migunani. Nanging pintungkasku lawan kowe Joko Tani. Wong Jawa kabeh arep nandur saya gawe omah lan bakal bepisanan ndadekno nganten anake yen tanpa pitung Jawa sangka buku pusat omah bakal cilaka wong Tani.
ngantos sawetawis. Sing ati-ati Le. Mengke nek pun didamelke lumbung lara dina jenengan turun diboyong ning daleme Pak Rabun dalah Riyanti. Betari Dewi Sri. Menika wujudipun lumbung loro dina. Monggo. Sajene wis bebek kawruh wis Le. Ya muga-muga iso wae dadi kekarmane Dewi Sri gelem diboyong ning daleme Pak Rabun sak keluarga satemah iso dadi gemah-gemah. Kok suwe banget. Belum. Sakwise aku gawe lumbung Roro Dena. Ning kono rono Betari Dewi Sri. Lah terus Kaporo kawujudan pari. Joko Tani, tenane kawujudan pari kuwi ora ana liya ya aku Betari Dewi Sri. Mergo sediamu pengen boyongi aku, lamun aku sing kawujudan pari, Betari kuwi tangen nganggo lamun. Nang yen to kawujudan pari gampang banget anggone boyongi aku. Nek aja nganti lali, kono diwarake kabeh amung tani ana ing desa urung karo manis ini. Gelem mandur paring Joko Tani. Ing disuke ya pariki sing bakal nglakoni kabeh kawula amung tanyane desa urung kene. Wis suwe-suwene Joko Tani. oh wis Kepiye Le Sundar? ana jamak lumrahe ana benere. Ilo-ilo ning alam belahan utawa ning alam donya jarene kae wis klebu garis pepestening pesti. Nek menungso kudu entuk menungso, dewa kudu entuk dewi. Ora mokal nek kowe gak iso bakal entuk karo Dewi Sri. Mergo Dewi Sri saiki wis dadi kawujudan pari. Iki kena diarani pari. Samu barang apa wae nek gelem nandur pari iso murakati karo keluargane tambah rezeki. Gabah. Aja urip gegabah, tegese uripe alon-alon waton kelakon, gremet-gremet watone selamat. Ana sing ngarani pantun. Pantun itu sak pan bakale mantun. Tegese mantun nek temu iki mari nggone lesung. Larek nggone golek sandang pangan. Enggal-enggal dilebokno ning daleme Pak Rabun dalah Riyanti ben iso mubrah-mubruh dapur pindhaning madu entuk penugrahaning Gusti sarana sandang pangan saka tani. Nanging aku gumun Le. Gumune perkara apa Le? Kanthi lelakon Joko Tani. Iya. Kaporo barengi udan. Udan. Kok menawa iki pratandha nglambangno Ya. anggone olah tetanen ana ing desa wong. Prasasat subur kang sarwa tinandur, murah kang sarwa tinimbas. Amin. Ora ketan piye panjenengane Pak Rabun iki ndedonga. Dongane srana nanggap ketoprak Wahyu Manggala kanthi lakon Joko Tani. Mergo apa? Tak blok kiwa tengen sawah padha garing. Lantaran Pak Rabun karo Bu Yanti iki ana udan entuk nugrahane Gusti. Sawah kabeh tetanduran bakale do tukur makmur iso dadi pepanenan. Amin. Wis lah dadi pangan tuanku dilebokke ning daleme